Rio Wirang Yuko Jabasa Baru daya Daya ngeneki kali Gunung lawe rodo amoh yen lakone aku ayo yo kaca berusaha ayo yuk. Aus. BCB apa tuh? Braya celeng bensin. Wah, celengnya lemu-lemu. Kayak kabul. Ngawer. Ngawur. Celengnya wis kok. Ayo. Aus. Iya, alah. BCB. PCP jane. Berayat siling bincing. Beriit ciling bincing. Ayo kerutut baik. Ayo. Saketer yo. Aus.
dumateng penonton ing sak pinggiring kalangan kasun Rati Mundur. Tak senggut teman ten anyar, tak senggut teman ten anyar. Caangon penek no limbing kuwi lunyu penek no kanggo baso dodo tiro, kanggo baso dodo tiro. Dodot tiro kumitir bedah ing pinggir tondo mono jlumatono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sura iyo. Rati mundur soyo ganas galak yuh Dasares kok marung adus kaya adus. Mandi. Ya. Mandi bunga 7 rupa kae wis. Cara nek nang nekku diguzang ngono. Iya. Diguzang. Diguzang. Manuk. Majarot. Turu tak jarot. Turu. Tangi le. Tangi. Halo ya sak
menika babak angka kaping kalih. Nggih. Sampun kapurwakan anggenipun beksan Mas. Nggih, Ras. Saiki dadi. Heeh. Dadi kek diunduh. Aku makler bul. Ya, iki ya panglipur tetembangan saking kanca-kanca Yoga Japrusa. Betul, nggih. Kanan wis kan. Pokoke nyun ngapunten radi mundur sing cerak-cerak karo pemandian kuwi lho. Pemandian Apa, celeng. celeng ya rada mundur nek kecipratan. Betul, nggih. Nggih. Sumangga pun aturaken setunggal Monggo. kali lelagon derek wingking. Halo. Lho kok ditake lho, Rat? Ya sik tongko nek keri to. Keri ya. Ditake wis kok. Kok ya pen, keri ya pen. Aman ya pen. Ditake. Kok nek ora nyandak tak balekno sampe. Ora nyandak ngebis. Ya. Urung kalong iki urung kalong. Kok tak Boleh balekno. boleh lagunya. Iya, monggo. Derek wingking monggo. Monggo. Boleh boleh. Iki tenan ra Mas Rudi. Walah yo. Lali janjine pemandutan lagu, pamundutan lagu dari tukang son. Oke. Tenan ra iki. Juragane Basika Dari apa? Basika. Saka Pak Tri, Bang. Tri, Pak Tri. Dikasih Janjine. bos-bosku. Ini Oh, ora iya. nyawer Pak Tri. Lah engko ndakne dijabut vokale Pak De Rambombo iki pen. Yo. Bersama Yoga Japrusa. Jadile Jahno Mahek. Basika. Ah, pen. Jablang basi nek ora ditunggoni nganti kemriwi, kemriwi. Karo Diki. Gumun. Nara dibonceng kok nek mulai boyok. Wah nek kemriwi. Yoga Japrusa. Barang anu celenge entuk sawer terus bingung bebeki. Lah aku ki ya celeng lho ngene-ngene. Kae golek tunggale si sawer. Ciling bincing. Ciling bincil kamu. Ciling bincin. Kamu. Ora ki sesuk katutno ya Mas. Mas BCB. Ora sah. Alah. Ora sah yo. Ora Ucil ki ditampa. gulung pera gelem. Ora ditampa. Wiki ucil Farantika ini. Uci, kayak uci-uci. Oh uci. Ayo. Sudah ya. Wah. Ayo, Mbak. Jan-jan Yo. kowe nek
Tambah meneh anggarane awak dhewe. Alhamdulillah. Dari Pak Wardoyo. Pak Wardoyo. Itu juragan Rambak. Iya. Matur sembah nuwun Pak Wardoyo. Mugi usahane saya lancar, rambake saya laris. Request lagu napa Mbak Fani? Mbak Wardoyo. Sing penting gumiak. Oke, siap mangke gumi. Tung gentak gentung. Ya. Tung gentak gentung. Ala kadur. Ala Basir ora menyang. Gak ikut. Seneng ya piagone. Basir itu baru ini derep. Oh derep. Derep itu apaan? Aduh, kamu nggak tahu derep. Aku nggak tahu derep. Iya. Gimana dong Deh? Ini loh yang orang Sleman aja tahu loh. Iya. Dia ngerti derep. Aku nggak tahu, sorry ya. Iya, medan itu. Iya mas. Sabaraha aturohit. Iya ngalah. Nadanya sabaraha punten. Oke. Masya Allah. Aku kita nyanyi aja keabrapi bul. Tenang. Jan-jane kowe gelakanku satranyo piani hatiku suci kowe ketak aku Jas rakit iya. Setunggal lagu panyuwunan Kali janji saking saking Kamu, Pak. juragane sound system. Jagane son. Yung, oh nggih. Oh bakmi Jawa Kang Tukul. Wedine dereng dipun garap sanesipun lelagon menapa? Derek. Oh Dilintun apa Pak? Dilintun apa? Oh iya, bakmi Jawa. Pak menawi lagunipun Tetes Sing Tresno dereng wonten dipun lintun napa dipun ganti lagu napa? Gantos napa? Derek Derek mawon. mawon. Nggih, matur sembah. Saking bakmi Jawa Kang Tukul buka wonten pundi Pak? Oh nggih, mungkin kula mampir nggih Pak. Nggih, matur nuwun, matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Mugi-mugi yo let dodolan bakmi nggih saya laris amin nggih. Kowe tanggung jawab Feni. Manut. Iya. Apa manut ngeyup Mas? Kula manut ngeyup ngono kae. Nunut Oh, nunut. ngeyup. Apa to? Nyang-nyangan iki lho. Ya marang kowe Ya. nyang kono pen. Menawa dadi hitungane iki kok. Ya. Ayo Mas, mau ke? Halo. Oh nggih. Oke. Pamundutan lelagon mau dari Nggih. Mas Kumambang. Dari Mas. Sito berubah pikiran. Ya, dari Mas Diganti ninggal.
Rudy Parantika.
matur nuwun. Ndi wonge? Mereneng sa. Oh, ditambahi, tambahi. Napa? Tambahi. Lung ora wel. Oh nggih. Gusti Allah, lah kowe bareng ada request seduluran dari Masnya yang di pojok apa? Lagune seduluran. Nggih. Ayo. Ali. Sira iso mlebu sira kudu iso bali eling malang iki mati yo. Woi. Iya. Kondur. Wah, ya. Yo. Ayo. Bos. Iya. Sembuh. Iya.
kondur kondur kondur. Halo Mbak Dila. Matur nuwun Mbak Dila. Yo kanca don rene yo. Besane pasukan ikan sekeco. Yo kerja berusaha sikap kreasi paksa gawe Ayo. Ayo yo. Yo. Iya. Bos. Ayo. Yo ya. Yo kanca, yo kanca. Tapi erong ditangan. Kondur. Yuko Jo Bruso. Kondur, kondur.
Pak Tri mbok menawi ngersake telo madu Pak Tri. Telo mambu Telo madu. Semangkane nggih wonten digoreng rangen tentekil mawa balik. Digoreng ora entek lengo. men kabul sing gak man mawa. Ayo. Menyalawi Yo. Baliter. Yo, diaturke tetembangan Mas Jarod ya. Oke, Mas. Panyunan kata sangat ingkang derek dipenaturaken nggih. Nika dari Mas Amri, Lila karo pengen nyanding. Aja lali. anunan kate sengat. Lagunya pengen nyanding ya dari Mas Amri. Oke. Mbak Lalen ayo nyandikani dawuh. Apa? Pengen dijak ta oke. Ucil. Ucil Farantika. Kadek wingi gur sak lagu mulai. Kesusu arak nderep jagung. Hah? Aku terus nang kamar. Kabel kok berarti to anak. Aku terus nang kamar mandi. Sing ketoke kalah saing karo aku. Nek karo anjing apa? Ayo Dek. Ada Mas Roket lulusan Pondok. Mas Yoga, Mas Rudi, Mas Reki. Mana sampai lali? Apriya Seda.
Matur nuwun, pun dipun aturake nggih Mas. Ya. Pak Tri. Ditarik Mas Yuda nggih. Nek ku ditambahi Pak Tri yo. Pak Tri repot. Iya. Ayo dilongi Mas Yuda ya no. Cuek. Oke. Bos. Oh iya. Ya. Pak Tri. Roket terus mana, Dok? Yoko, so, ruso. Basika. What do you, some sister?
Ayo Mas. Ayo, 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 ayo. Oh iya. Yo. Yo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Pisan meneh. Kondur. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Yo. Awas. Yo. Sembuh. Urung sembuh ding. Alon. Dadi telu iki. Ayo, awas. Ayo. Ayo yo. Mari. Ora. Arek mari ora. Sito. Yo. Ayo. Was. Yo.
Aku
bingung kowe iki. Udur dirimu. Pak Tri wis nyicil lho. Ya Pak Tri alian got buak. Kayak nyicil ya Pak. Wis jam 6. Kayak enuke gitu. Bapak Rudi Bawor. Kai dipanggil celeng. YJP. Iya gajah berusaha. Oh ya. Loh. Sikat Mas Franky. Sikat Mas Franky. Ayo korik Riki ding. Ayo. Hiyai. Mari dong. Apa? Iya. Sikat Mas Franky.
Alhamdulillah matur sembah nuwun Bebeli sampun paripurna kula sakadang saking kesenian jadilan Yoga Jabrusa. Anggenipun kula dipun timbali saking masyarakat Unut Sumber Wungu wiwit purwa madya ngantos sono. Kathah kalepatan saestu kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Lan kawula sak ringsang keluarga Yoga Jabrusa badhe nyuwun pamit medal saking pasilakan panjenengan sedaya. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.